Bismillah, buka pijet. Mau di PHK di pabrik. Nanti deno ini sak teman-teman. Ayo, Tin. Ya apa sih no, wis awan. Pokok Pak Ijo dino iki golek oleh pasien akeh. Ayo dibonusi. Siap, ayo dibonusi. Boleh pasien gak oleh bonus teko arek-arek iki. Halo, Kang Ri. Halo. Ya opo riko iki? Kok lemes ae? Gak penak awak riko iki. Ya, rodok gak enak. Rodok tapi Pomong gorong nemen. Ayo melok aku. kalau Andi ku Pijet plus. temenan ta. Ya, ngene. Lek wong lek ngene ngene apa. Lah, yang ngene ta. Bodine riko ro. Waduh. Ayo wis, Cok. Ayo wis berangkat. Duwe dhuwit ta? Wis berangkat wis ayo. Ayo wis, ayo. Mau aku mari nguncalno iki mangko. Waduh, lho parine panen kabeh ngene ya. Ini aja sampai awak loro, kesehatan dijogo. Pijet coy. Ya. Pas tak dipari. Apa wis ome ya? Loh, lang Ijo dilawan. Endi pelanggane? Iku. Bos. Loh. Ya Tak golekno pelanggan. Servis ning sip ya. Oke, siap. Eh, Mandi setin. ayo. Sip. Ya, iki lho wes, ayo. Kuat. Loh, kuat. Apa Kamin? Waduh tanteni kok coy mang aku arep-arep iki mang. Ya lah opo sih kok arep-arep aku itu. Lho jarene duwe anu maklaran iku lho pijet plus iku lho aku ya. Rasane rada anu awakku asam urat apa-apa iki jenenge kecetit. Wah, lek masalah urat, kecetit sembarang galir. Pijet lek arek-arek iku wis ngene. Oh iya wis, lek iso aku ya nang teno nang kono aku mulai pengenane golek pijet terus sesuk kurang cocok kae. Lah wis akeh cocoke lho nek. Yo. Iki kena iki lho kecetit rasane lho iki rasane. Lah aku ambek nggo temon ning mang opo? Lek ngono ae dilu waras. Oh ya wis ayo budal aku kepengin dangan. Ayo, Ayo. duit ta ora? Duwe pol duwe. Ayo. Ya ya lek duwe wis. Pokok lek nek kono, Mari nebas temon ning mang, nebas susu akeh duwe. lek nek kono wis akeh sing cocok, wis ora kok jari. Ayo melang. Oh iki. Aduh, enak, Cok. Wis jan enak temenan. Muarem ngene iki pokoke wis. Wis gantian kocok-kocok wis. Muarem, Cok. Wes. Enak pijetane wong tuwek iku mang. Kan wis oleh ya? Wis. Aduh, aku gorong oleh nanti di Pak Ijo mang. Mari iki paling ngenteni ae wis betul no. Ya apa rasane ambek wong tuwek? Enak pijetane wong tuwek. Kan sih Pak Ijo. Lah iki no uang iki sing ndek arep-arep dawa umure iki bae. Dawa bisane. Oh iya. Ya apa, Jon? Beres. Kan di pasiennya.
Jadi beres nih. Mantep ini ya. Rasa tanganmu lede nek aku sing golek to. Waduh, ledetit. Pokok sing penting bonusnya. Bonusnya baru dicair. Sip. Sik tak celukno. Lede loh. Ayo, gila. Waduh. Tak gawakno intel iki. Ini bayi baja. Sing penting lak ngene ya. Wis servisnya sing apik. Aku bayi baja. Waduh, panenane rek. Alhamdulillah anu cong. Panen tomat iki lho. Apa? Riko iki rupane sawake gak karu-karuan rasane. Mosok gak ero. Aku panen ini ya cocok karo panen pijet ini rek. Kanggo kesehatan. Yo, ojo mek nyambut gawe tok, kesehatan juga. Mau sepeda ini ya diganti kok. Ya lah, masih aku kepingin di ya apa ya ini cerita garasi omongnya di sip yo. Apa-apa ya. Berangkat apa jare Pak Ijo lek iku ae. Kok sing penting ono plus iki. Wah, yes plus. Plus iku tak golek. Waduh, awak jan enteng kabeh cocok pijet kene iki mang aku janan. Wis enteng. Halo Min. Tak golek-golek di sawah, dari nang sawah. Bae nang kene. Apa iku? Lho, lha opo kon nang yo kene iki? Wah, kuwi bae derek paijo ngono ya apa yo kene jarene ono pijet-pijet kesini temenan ta Min. Ojo lek kon. Apa? Ojo Ayo temenan. apa jare. Wenu jale. Wah, aku gak kono-kono kancane. Ngompor-ngompor di sawah. Wae kancane dikandani dalem nunggu iku dadi pangan dhewe. Lah yo iku aku yo teko Pak Ijo iku garai romang. Ora ndi arek paijo iki? Wes ojo rundingan ae. Oh, kita arek masalah. Iya. Lah iki ya nyene. Aku tak boleh aku. Lah iki ya nyene seger lagi tak asno. Wes sama-sama. Oh, tak betul aku. Aduh, enteng rasanya mari pijet ini guys. Temenan gila induk nih jadi jangan cocok guys. Nah nanti saya ngerti aku mau pakai jamang kok kalau rupanya arah ini. Mulai dhisik paling, Pak. Piye pijetane? Alhamdulillah bedamu dan temenan jos. Terus kalau tinggalnya bener makanya Aimin man di sini ya kalau ini rasanya enak temenan guys. Tapi lah Pak Jaman mengilangi sing pesir kapan sih? Ya maksud plus iku iki lho, Pak. Apa nduk? Kopi. Wah, kita kira plus apa lah, mek dicetak iku ambek kopi kita pasti. Aduh, Bos. Lek ngono Pak Ijo. Lek ngono Pak Ijo ya ya kita plus tak ke sing. Lah rasane sampean plus apa ya? Plus kopi Lah iki. ya iku kok wani-wani ini zaman kau ini gore wong tuwek jare plus iki lho. Lah plus kopi yo akeh nek kono tunggale nduk lek kopi ae. Lanjut ya, tak mulai aku wis tapi kira plus apa lek plus kopi ya wis tak golek nek kono akeh lek kopi wis ngono wis ngono ya. Terus iki gak ada, Pak. Ya wis gak mau paijo lek ngono ae. Telepon DC Pak Ijo iki. Dawak iki. Sido cukup saiki kok gak ya. Oh, telepon ini arek-arek mandar muga arek-arek. Wah, temenan. Halo, Jo. Halo. Dijemput saiki apa gak? Duh, ya saiki ta wong kok.
butuh duit. Siap. Ya wis, mek dijupuk meneh ya. Tak anteni meneh lek jupuk saiki ya. Saiki ndang tini yo cepetan aku selak pegel kabeh iki. Oke, tak jupuke saiki ya. Oke. Oleh duit. Jago duit. Jago duit. Asik, jago persen coy. Bonus. Jago duit. Jago duit. Halo. Jago duit. Jago duit. Jatahku. Njaluk duwe apa njaluk pijat? Duit. Aduh, Iki rewek. Bu pengulon ngetan golek pasien. wis ayo. Aduh, ampun.